Bisnis apus-apus. Panglimbang 5 menit dina Minggu Pon tanggal 15 Februari taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 17 tekan ayat 37. Ing jaman modern iki salah siji panggawean kang banget mepengini lan gampang nekakake duit yaiku bisnis apus-apus. Mula akeh wong padha nindakake prakara iki. Ra berduli wong liya kapusan. Ra berduli wong liya nandhang pituna. Ra berduli wong liya nemu perkara. Ra berduli kabungane ancik-ancik kasangsaraning liyan. Ra berduli tumindake nerak angger agama lan moral. Sing penting aku bathi. Sing penting aku entuk duit. Sing penting aku bisa sugih. Saderma conto, sawetara wektu kepungkur nate viral video Romo Kardinal Ignatius Suharyo kang paring pitutur perkara dana bantuan DAP kanggo umat Timor Timur. Kamangka asline video mau ngemot pitutur rohani marang wong enom Katolik ing Tomohon. Ora ana gandeng cenenge karo perkara duit lan sak pituruti. Waosan dina iki ngemot pigatine para penderek dalem Gusti Yesus mligine sarta umat manungsa sumrambahe ngrasuk urip jujur. Gusti Yesus paring pakon para penderek dalem Gusti dadi agen-agen kejujuran. Nanging aku kandha marang kowe, aja pisan-pisan nibakake sumpah, mbuh demi swarga, awit swarga mono damparing Allah, utawa demi bumi, awit bumi mono landhesan tumapaking suku dalem Allah, utawa demi Yerusalem, merga Yerusalem mono kutha raja agung. Aja uga kowe sumpah demi sirahmu, awit kowe ora duwe kuwasa mutihake lan ngirengake rambutmu. Menawa iya, kandha iya, menawa ora, kandha ora. Telung perkara katandhesake Gusti Yesus. Sepisan, manungsa kaelingake mring pangkraing Allah kang kejaba maha kuwasa nanging uga maha tresna lan maha becik. Panjenengane ora ngersakake umat dalem padha tumindak apus-apus. Tindak apus-apus cengkah karo rancangan dalem Allah kang ngersakake umat dalem becik kahanani. Sapa kang apus-apus mesti bakal kena sapu dendo. Kapindho, manungsa kudu kandha apa anane. Kandha apa anane nuduhake katulusan lan kamurnianing ati. Kanthi mengkono, manungsa urip selaras karo kersa dalem Gusti sarta ngrawuhake Allah ing bumi. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 5 ayat 8. Katelu, manungsa ora dikeparengake ngetut panemu lan krenaing piala. Saka piala timbul sikap mencla-mencli, leda-ledi, lelamisan, dura sembodo lan sak pituruti. Saka piala timbul cerah kang nuwuhake bubrah. Rikala manungsa tumindak apus krama, dheweke nyebar maneka kadurjanan, memungsuhan, ngilangake kapercayan, mecah geguyuban lan sak pituruti. Sewalike, rikala wong urip jujur, dheweke bakal nekakake katentreman, mikuwat kapitayan sarta mikuyuh, mikukuh geguyuban. Para sutresna PLM kinasih, sapa wae kalebu para penderek dalem Gusti bisa tiba ing tindak apus-apus. Cilakane asring wong ora sadar menawa tumindake mujudake sawijining tindak apus-apus. Apus-apus mono ora amung winates ing wicara kang migunakake tutuk. Kanthi driji kang kapigunakake kanggo mejet touch komputer utawa tombol HP, sapa wae bisa tumindak apus-apus lan nyebarake tindak apus-apus. Kanthi mengkono, dheweke wis dadi krendhae, dadi kerandhae setan. Prayoga dieling menawa tindak apus-apus ora laras karo karsa dalem Gusti. Prayoga dieling menawa tindak apus-apus ngono cengkah karo paguran tresna tintresnan. Sapa kang seneng apus-apus dimareni. Sapa kang seneng nyebarake warta apus-apus dilereni. Sewalike, prayoga teliti sadurunge nyebarake sawijining kabar utawa berita. Para penderek dalem Gusti, tinimbalan martakake kabar kabungan, dudu kabar kabohongan. Suawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama, Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados mula buka, sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.